Balape Sragen Cinde Laras. Presiden awet tua Soko Sidoarjo. KTP-ne masaran bos Sidoarjo. Mbak Irone ati sarean. Pamane sapi no limosin. Oh. Nek gak metal. Metal. Rasa langgut wis katon Sadio ya oya, dinikmati musike mergo iki balape Sragen.
bare jam 4. Oh, wis ngono wae. Kepenak. Ampun sampat nggih. Ikhlas kerja ning Pak Kramat. Matur sembah nuwun. Ngopo? Ngomong apa? Kuwi mbahku kuwi yo. Yuk, teko ngendi iki? Rasa Lapis Ragen, Kopi Cilok, Cindek.